Nuwun para katang pamirsa kakung miwah putri ingkang tansah pambagya harja. Seni bantengan Gembong Singo Jaya tumijil saking tlatah Kapurana Babatan Ngajum kasengkuyung dening Bopo Irul kang makarya sesarengan kalian Arwa Project Music Production. Sumangga amirsani ngantos titipurnaning pagelaran Rahayu Rahayu kalis lir ing sambi kala. Nuwun para katang pamirsa kakung miwah putri ingkang tansah pambagya harja. Seni bantengan Gembong Singo Jaya tumijil saking tlatah Kapurana Babatan Ngajum kasengkuyung dening Bopo Irul kang makarya sesarengan kalian Arwa Project Music Production. Sumangga amirsani ngantos titipurnaning pagelaran Rahayu Rahayu kalis lir ing sambi kala.
para kadang pamirsa kakung miwah putri ingkang tansah pambagyo harjo. Seni bantengan Gembong Singo Jaya tumijil saking tlatah Kapurana Babatan Ngajum kasengkuyung dening Bopo Irul kang makarya sesarengan kalian Arwa Project Music Production. Sumangga amirsani ngantos titipurnaning pagelaran Rahayu Rahayu kalis lir ing sambi kala.